Yo. Ada Dek Frida. Dek Amel senyum dong. Tuh. Ye. So. Ya. Yuk atur posisi. Dadah hayu. Iya. Sahara. Iya. Makin ho,
Tunduk kutela pak polera lere sapa kuyun dele ake sir sir pangdele kapang sir sir pangdele kapang Coblak sewang sewang ete kelenter mampu setunduk kutil pak empong lera lere sapa kuyun dele ake sir sir pangdele kosong sir sir pangdele kosong coblak coblak sewang sewang ete
kunduwe dolanan sing lucu Apa kuwi apa ya? manuk cilik Oh, manuk cilik. kakener ke banyu Oh, besok gede mas Besok gede. Bondan Oh, apa Mas tadi sopir perahu oh ya. Terus bayaran 1.000 yo. yo Bintang kecil di langit yang biru Oh, original nih. amat bangga banyak menghias angkasa. Angkasa. Aku apa? Aku ingin Oh ya ingin ya. apa terbang dan Oh ya menari ya. penak tenan jauh tinggi Tinggi. ke tempat kau berada. Ya. ayo di Amel Ya Mas Abrio. le Yo. Ayo Mas Abrio. Duwe apa? dolanan sing lucu Lucu kok lucu apa Mas Abri? perahu cilik Oh, terus. tak kenter ke banyu Oh, banyu. besok gede mas Bondan Dalam Mas Abri. jadi sopir perahu Sopir perahu. bayaran 1.000 Yo. Oi. Amit Rahayu. Yo, gagak imang kalah jelor. Kucingane ditoke kene le. Solahe kepiye? Kene tak kendangane kene le. Yo. Kene le tak kendangane kene. Solah. Kepiye kene tak kendangane. Wah. Sing kendang saka isi banyu Mas. Yo, keplakane jan coba. Wah, wijan. Ya Mas Agus. Dikeplake sih Mas. Wah, iya. Wah. Kosek sabar. Wah, kikek CS. Awan iki kikek CS. Kendangnya Jaipong Mas Danang. Sabar nih, yo. Sinengkang sanding walikat godhek wong simbar cocok wak wis nyogang Oish dinututi lamun katututan lamun mangsa prawekra kaya prawekra kaya rambangono magawe to garing wah
rasa sumbar lindu bumi goncang ganjing rumuluduk ketor-ketor wah Oi, kakak Rima. Nggih sauninga kumandhangan asar rumiyin kasuwun Bapak Ibu para sederek-sederek kasuwun nenggo riyin Imiti dihi. Oi, ah. Rapopo ya Ya. Mas Bunda. Ayo. Halo, Mbak Tata. Yuk, yuk, yuk. Ayo, so. Yuk. Oi. Yuk, yuk, yuk. Oh. Oh, oi. Oh. Yo. Oh, oi. Yo. Oh, oi. Oh. Yuk, yuk, yuk. Dulu. Oh. Oi. Ye. Yuk, yuk, yuk. Os. Ye. Oh, oi. Ye. Oh, oi. Ye. Oh, oh. Ye. Oh, oh. Ye. Ye. Oi, ayo. Imiti dihi. Ayo. Doi. Ye, oh. Ye. Ayo. Ais. Yuk, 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 yuk. Yo. Kakak Rima kalian Lor asli lho.
Ae, ayo. Yo, oi. Ora ho, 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 ora ho. Gagak Rima Indonesia, yo. Menika tasihnya wiji kalian kula sak kanca jalan Gagak Rimang kali Cirlor barang iki wiyagane Bondan CS. Gigak CS. Gigak CS. Ojo Bondan CS. Bondan CS. Ojo lagu dah ngelangan ojo Bondan CS. Bondan CS. Nggih menika. Nggih, napa Mas Febri? Napa Mas Febri? Janji setia, Mas. Janji setia. Heeh, wong Bondan kira tau setia kok wonge. Ya ora apa-apa mulai iki diajari setia, Mas. Ya Bondan kira setia. Tolong diajari ke piye? Ya tak ajari setia Mas Bondan. Ya semangga. Heeh. Disarani. Tak baleske para perempuan-perempuan yang disakiti oleh Mas Bondan. Rawut. Yo, Mas, tiket bentak kontak. Yo. Ayo, Mas. Janji setia di Malaysia. Neng Bandung. Bandung Selatan sih. Aku dadi nek Bandung Selatan. Aku ora nyanyi kok, Mas. Bengawan Solo. Ya ora apa-apa. Riwayatmu kini Yo, dulu jadi perhatian Sani. Musim kemarau. Iyo, Iramamu di musim hujan meluap Kita Amelia ayo deh dari Solo terkurung gunung Seribu, air mengalir sampai jauh, akhirnya ke laut. Oh ya, Mbak Dita, Mas Febri. dalam Sakjane sakit goyangnya iki. Piye Ning lah? sik mesake YouTuber. piye lah Lek arek gawe judul piye, Mas? Pak, Lek do gawe judul piye iki engko? janji setia cinta pertama di Malaysia Bandung Selatan apa iki, Mas? Dadine Bengawan Solo. Solo. Ya wis ra apa-apa. Hah? Medley, wah pinter, Medley. Masnya pinter kayak pinter. Pinter. Cerdas kok yo. Soalnya biasa di prank penyanyi ngono. ngene Mbak Tata. Piye, Mas? Karang Wiyogo niki yo Bondan CS to sidane. Bondan CS. Improve para Wiyogo ki nyeri. Saka sinden Wiyogo ki improve ngeri. Luar Weh. biasa. Janji setia iso dituruti. Ning Ha-ha. janji setiane ning Bandung sik. Ning Bandung sih. Nah, engko bar kuwi ning Malaysia. Ning Malaysia ketemu Baru- nih, Neng. Solo iki mah lho. Ketemu ning Solo, dadi Bengawan Solo. Ora apa-apa Mbak Tata. Musim kemarau, riwayatmu Rogadak. pedagang selalu naik itu perahu.
Semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Bengawan Solo, riwayatku Yo, kini ora apa-apa. sedari dulu jadi perhatian insani. Musim Hey, oh ah, oh ah, oh ah, oh ah, oh. tak berapa airmu di musim Yo. hujan meluap sampai jauh. Yo, Kata air hujan Yeah. ho, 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 ho. Awas. akhirnya ke laut. Itu perahu riwayatmu dulu kaum selalu naik itu perahu. Kini jauh sudah, oh pujaanku sayang, terasa hatiku bila ku ingat bila
wonten Bondan CS wiyagane jan luar Pokoknya aja biasa. nganti wiyagane seren. Iya, apik tenan garapane Mas Bondan saka isi Surabaya. Tak pikir kowe wis lali mas karo aku kang gunung kidul. Awas yo iki diwale. Eling-eling awas manin dhuwur atlatah ayo jasa wetan bantul. Sing kondang kan meranti. Iyo, Aku kang apa aku campur. Bapak kan seni aja main tuh. Akeh sing kondang, akeh sing ngomong. Kakabaron lan Iyo, Aku kabeh papan wisata Dik. Meren apa wedi Ora bakal kucimo. Yo. Yen jadi lane Campur sari neng gunung kidul. Dadi full mas gunung kidul Wis kondang yo orang ibu Sing nguni meneh dicowo. Sing piye? nguni meneh. Piye? Lho lagi garapane muni terus ki awake dhewe nyambut gawe ya. Lah iya. Nyambut gawe kok malah dicowok ki lho Jan. Lah iya. Kok Mas Regul? Wiyagane iki mikir jero iki. Oh ya nganggo mikir to Mas. Kok nganggo mikir Lah, bareng tak kira dong? nek Oh. Ya, Iya. 3, 2, 1 Amita Dayu. Gagak 5. Baya. Samsung banget sih. Oh ya. Iya, Safela Fazarina. Hei,
Dita, Mbak Tata kalian Mas Febri. Dalem dalem, Mas. Mas. Wonten dawuh. Niki wonten pamundutan saking Mas Eko. Nggih napa? Menika nyuwun kok lagu balen to Mas njalukmu iki? Sapa? Sapa sing njaluk Balen balen? terus apa? Mas Eko. Maksudnya? Aku nek jak balen gah aku. Iya. Ora Aja- saya aja mari nek gelem. saya remuk. Oh iya. Aja gelem kok balen. Sorry ya Mas Eko. Oh, Asine iki wonge dhewe kuwi lek njaluk sing ki. njaluk Mas Eko sapa to? Ora, Mas Eko ora njaluk. Bondane sing regol njaluk. mau du. Oh, bondan rek balen. Ora. Karo sapa, Ndan? Karo sapa, Ndang? Monggo penonton, monggo ajeng nyuwun lagu napa? Napa-napa saged Alhamdulillah. apa? Ora ngawur lho Mas Eko. Ora ngawur kowe. Ayo. Oh, sapa Mas Bondan? Baleni cah kali ajir. Oh. Ora ngono. Bulane kok le sregep ki mergane. Wong yo ning kene iki korbane akeh lho ya. Ya semoga yang sudah menjadi korban Mas Bondan boleh maju ke depan. Iya, ayo maju ke depan. Kira-kira wis entek apa ae? Neng kene wis tak hitung wis ana 6, Mbak. Wis ana 6. 6. Walah, sing sabar ya, Mbak. Ya. Sing sabar. Apa-apa? Balen saking Mas Eko. Nggih, Mas Eko. Menika wau ugi wonten pamundutan Mas Apa? Kadir. Napa Mas Kadir napa? Ngersake Apa, Mak? gelang alit. Nggih. Matur nuwun Mas Kadir. Ayo dhewe gelang kalit. Apa-apa? Endi Kowe sih, Ki? gedang dir niku. Sumangga. Ayo Mas Bondan CS durasi. Yo.
Monggo. Kasih apa iki? Manut. Yo. Tiga, dua, satu, Kakak Rima. Habiskan.
Sepulita. Apa? Yo. Larang regani nononge nambahi ayu. Ayu dewe nononge sing guyu manis sayang. Yo, patah yo. Habiskan Mas Eko. Ayo ta. Yo. Amen. Yuk, kode. Iya, apa Mas Bondan? Yo, apa Mas Eko? Iya, biasanya apa? Kok biasanya apa? Aku kira ngerti tenan iki. Biasanya apa Mas Bondan? Oh, biasa. Anu mawon. Oh, iya Mas Eko. Biasanya Mas Bondan sing nambani. Oh, apa? Heeh. Oh, Ora kejaba kuwi Ampun. biasa. wani ora. Ampun. Ayo. Wani ora. Ampun. Ya medun. Ampun. Iya Mas Eko. Iya Mas Eko. Mas Bondan. Ampun. Senengane iki nek garapi sinden ya nek digarapi genti kudu gelem. Ayo. Ampun. Medun wani Ayo ora. tanggung jawab. Oh, wis jam to Mas. Oh, wis jam ke lho, wis dilirik. Ora apa-apa iki wis jam ki oleh Wis wis. dilirik yo. Ayo Mas Bondan. Ora. Iya. Ayo. Umar Moyo. Umar Moyo Mas Moyo. Bondan. Yo monggo Mas Yo. Bondan. Monggo diwiwiti Mas, buka celuk Mas Febri. Umar Moyo ingsun timbali. Ya, pelan tenan. Sun timbali. Ya gone melu gera. Aku melu. Nyenggaki. baleni. Si Umar Moyo ingsun timbali. Yo ya gone. Ingsun timbali. Oh, kok Elok. Bagus. Timbalono Marmoyo Iyo. Raden Janaka Iya. Raden Janaka. Janaka dasar bagus kapara nyata. Kapara nyata. Janaka dasar bagus kapara nyata. Iya, kapara nyata. Dasar sakti Madraku. Oh ya. Madraguna. Hormati. Iya, yo.
Tulangnya bonang. Orang bonang. tanah air Yo, Indonesia. Jalan Tepung, mari tepung, ya. jalan, mari jalan. Pagi-pagi mandi Ayo, kali. masuknya, ayo. Pagi-pagi mandi kali. Wah, candak sapa iki? Anjeng gelek angiman. Iya, aduh. Gondorio arum manuk sapa manuk bodang pencok ane milet gedang aja mencok neng wit Yo, gedang mencok endi? pencok ane tukang Kowe mrene yo. Aduh. manuke rada pinter Mas Iya, menceloke ning wit nganu. neng tukang Tembung. tembung heeh biasane ana kok ya Biasanya ki dipangku ya, biasanya ki biasane dipangku lho Woi, ana Dan ana biasane dilirik, dipangku Biasanya dipangku ya. Dipangku, heeh. Pokoknya mencok ning nggon. Dan dilirik dan. Sik, tak eling-eling. Piye kowe nek kaya ngene iki mbiyen tok larani, Dan. Kosek, tak eling-eling jenenge Mas Febri, Mbak Tata, Mbak Dita. Yo. Heeh, terus Telu kuwi, telu dinongkas, hati-hati kuwi. Hati-hati tenan. Ora dukunku aman nak ngopo kowe. Iya. Terus kita aja mandek kene iki to. Biasanya salim dulu. Oh, iya. salim se Iya, salim se. Salim se. salim se Salim se. Ayo. Iya. Mutar Dan. Kok aku yang manut. Dia yo tok larani kowe iki. sabar Yondan kok bali rabu kaki lawang Dilanjutke aja meneng to. Ayo. Aja krik-krik. Iya sih. Yo. Ya sing sabar to Sabar. kene iki. Sabar to, Dan. Sabar kok kowe iki. Entrane. Anjeng gelek tangi maneh arep gondari yang kandel manuke opo manuk-manuk boten mencelokone wite gedang ojo mencelok Ganti. gedang mencelokone tukang gedang saung kita sik kira ana chemistry-ne wis ora Ora dadi ana, nek iki ra dadi. ora Dipadake to. ora iso padha ora iso mbok padha rasane beda ndak rasane beda ndak tetep beda mbok rupane iki kek wis abang ireng tetep ra enek rasane Aku mau kon salaman sik lho. heeh Iki salaman sik ra. ora kek salaman sik kek iya Salaman sik. gur salaman alah Dipadake, manut to ya Allah. Nah, nek bukan muhrim iki bener ngene iki. Iya. Ora kaya bondan kabeh disikat. Bundar. Yo. Oke. Ya. 3 2 1 dang deng tak. Ayo. Olah, jembrek ayo. Gamelan Brek. dhewe, gamelan dhewe. Dang deng tak. Tresno ati. Ati digawe moyo. Tresno ati. Digawe buyo. Ati digawe moyo. Buyo alendro satrio aku koro. Tresno ati digawe moyo. Tresno ati digawe moyo. Tresno ati digawe moyo. Digawe buyo. Ayo.